Yo. Terus ya rupane kok ngene 200. Yang foto bene. Wis to kowe wawancara yo. Isin aku. Terus tok-tok maning nggae yo. Kok cukup bisa status kok. Ora. Mine kok bareng ngono di kowe nyok-nyok di bunder-bunder ngono. Kok iso ngene cah. Ya saya. Wis sing nggae kuwi lho kuwi. Kuwi lebet se. Ngene ngene ngene. Wah, nggae ngene ani yo rebek ya Mbak yo. Ya iyalah. Tutorial Mbak, tutorial. Mulakno regane larang. Kata-kata Mbak. Mbak kata-kata. Sekuat tenaga. Oh. Siap, siap, siap. Kertas minyak dipotong. Kertas minyak. Kertas minyak kalau kertas buku ditulisi ya grup ondel-ondel atau ya yo Allah mek lorong tile lho tuku anu kertas undangan ke lho terus piye terus ditulisi ku api piye aksesoris heeh jane ya tau jangan anak ebi gede kan lho tarin ro oh bae sih nang ini gak oleh itu ngomong kowe nanti kongkan blas tau mang aku ndak makna ngerti apa sing maksud kuwi hei kotong golek pak terbet terbet ndak adus sama anu nini ya kata-kata hari ini apa Mbak salut buat untuk ibu-ibu ya buat apa kuwi nah lek sing sir pesen ki yo cah dihubungi WA-nya murah situ. Iya, iya. WA-nya dimasukkan WA-nya itu. Ya apa? Di lasmi di nekone nek kompor. Aja ngecokne jeblek nang piye itu. Hari ini sawi bisa ber jadi kembang. Perubahan wujud bisa jadi kembang. Tomat bisa menjadi mawar. Oh, kuwi. Bisa dipesan. Bisa dipesan melalui. Tomat juga bisa menjadi bunga. Rendang adus sore itu di kekrok. Tarang, kisik proses. King raya ini Agustusan ini lho, Cah. Timun kek berlaku kek batuk pisang, guys. Garmangan. Oh, juga agak gede-gede, tau. Telung mana, lho? Komennya, guys. Pokoknya ini kis yang kurang apa, nih. Orang, guys. Enak ngono, guys. Kabeh kok kuning, tau, guys. Kabeh kok kecap, tau, guys. Masuk rupanya coklat. Abang, guys. Nah, abang enak ra. Pembuat buteng ahline sik ora jaran cah. Wonge sik nganu. Dene sik nganu repot. Sesuk ae yo lek sir delok jaranan ning Dang Sewu. Barengane akeh, aja bingung. Iku sik yo sida di anu dumong sak ling anu ngono. Rupane kok koyo aku. Lah mbok bawang gorenge di anu to? Ready, ready guys, ready. Wis dadi to. Tara. Lah iki kok ngene sapane? Eh gendeng iki lah lergi. Wis gak sedul sapa. Apa kene ta jati gegang ngene iki. Ngene. Nak nak. Ojo to ojo bek gebek elek wi. Atur iki ana nek. Bek wis bek. Bek bek. Bek sudah. Lu HP mu sapa Win? Wow, keren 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 coy. Eh kurang duwe apa-apa. Ndi apa-apa. Oh iya, sik kurang iki. Kurang iso. Lho, kemeng apa? Sik sik mau tangan-tangan kali. Wah, tangan mu. Kurang mundur. Kurang maju. Apa nih sing kurang? Trot. Jadi kali